Tenanan nih nyekel loh ya. Jengkel lah karo bapak putri iki. Anak wis ditulung, bukannya matur nuwun, malah cek panggah musuhi aku. Genaren yang aku terus piye lho anake nasib iki. Bapak model piye kuwi? Ora ngerti terima kasih. Hoi, kene lho, plonga wae jagon kene. Terus piye dhewe iki? Kabur. Kabur. Hah? Rena kabur. Ram balik awas gue. Linggo. Memang aja kenal aku toh. Bagus. Bagus apa? Bagus ndiasa. Kok malah rundingan ki? Kowe kira arti ada sekolah ki ngelu ya? Kowe ki jan. Apa kuwi? Badokan, Lek. Jaluk. Blas ora dihargai aku karo bapak putri. Wingi anak tak tolong, aku ora dihargai blas. Piye solusine? Bisa enggak awakmu ngek solusine? Aku blas ora dihargai. Harus jenenge bapak putri. Piye solusine? Lah kok meneng wae? Gendang ngusul, gendang ngomong, aja meneng wae. Usul apa ya, Le ya? Apa diusul ora? Usul apa aku? Piye iki kok malah ganti takok lho kowe iki. Biasa ya, kudu lupa. Amal syukur-syukur ya amal ibadah ya. Lakuannya becik. Walaupun kowe umek-umek lho, aku ya krungu syaratmu ki. Lah kok kemen syarate? Nah jadi pejabat aja, Le. Piye carane men supaya dadi pejabat? Nah, saranku ya usulku nyalek, Le. Nah, iya Lek, bener Lek. Gak aku siap jadi tim sukses ya. Masuk itu. Tenang ya, kowe dadi tim suksesku ya. Sakit jo, tak nyalek iki. Oh, ya. Aku ora gablek duit blas ki piye? Angel. Lele kabeh iki kudu duwe tak. Wes lah, aku gak mau tahu. Kowe kan tim sukses e. Pokoke kowe sing kudu nyukseske aku. Ya, siap. Tapi nek ora dadi aja nyalahke aku lho ya. Aja nesu. Aja misui aku. Tetap tersenyum. Siap, Sakijo, caleg impian. Pak, Bapak, Duk. Iya, Duk. niki kandangnya anyar, Pak. Iya, Duk. Anyar. Jambakne karo gawe kandang wedhus. Sapine pon manak juga, Pak. Iya, Nduk, iki sapine manake loro. Lah kae babone ning kono. Ya kuwi loro kae. Sapine mana? Alhamdulillah, rezekine tambah nggih, Pak. Iya, Nduk, kena nggo wisuda awakku mengko nek wayahe wisuda, nek kuliah rampung ya. Amin. Weh, bangga aku, Nduk. Senajan gede, ayu, ora isinan.
Hati-hati, Nduk. Mengko wis tak meneh awakmu. Nggih, Pak. Nah, ngono lho. Jadi asisten ki sing pengertian. Siap, Bos. Alon-alon. Delok nek aku arep dadi wong hebat iki. Nyalek menang. Pak Nik Putri jelas mantuk-mantuk karo aku iki. Wis to, delokno wae yo. Menang aku. Nyalek. Sholawat, ayo sholawat. Wong Gusti Allah wae sholawat. Nduk. Tasih nopo lho, Pak? Alah iki lho, Nduk. Dondom kaos. Wong kaos hargane ladang malah suwek kecantol pring wingi iki. Oh, alah. Mriki, Pak, kula mawon sing dondomi. Ojo. Lah kok nek tanganmu kena dom, bapak sing rugi. Lawangane bapak sing ayu dhewe lho. Alah, Bapak niki lho berlebihan. Pokoke bagian sing angel-angel bapak wae sing nandangi. Ampun toh, mriki kula mawon, Pak. Alah, ojo to, ben bapak wae kok. Aduh, Pripun toh, Pak? coblos Nduk, bapak Nduk. Bos, kok dhewe dadi lemah? Mosok karo Sakijo kalah. Lemah-lemah dasmu. Nyatane lho dhewe dikongkon-kongkon, malah kon dadi tim sukses barang. Lho, iki loka, men. Loka. Wis salah, Bos. Ngene. Alah, sembarang. Malah ngajari bos. Pak, Apa Nduk? ngapunten nggih, Pak. Ana apa to jane, Cahayu? Kula badhe matur sesuatu, Pak. Apa Nduk, apa? Ngomong. Tapi Bapak ampun nesu nggih, ampun tersinggung. Alah, nek apa to, Nduk? Wis to, ngomong. Bapak ora bakal tersinggung. Saestu nggih, Pak. Iya, Nduk. Wis to, ngomong. Ene apa to jane? Soal Sakijo lho, Pak. Sakijo? Ngapa meneh Sakijo? Ganggu awakmu meneh ya? Mboten, Pak, mboten niku. Lah ngopo? Niku lho, Pak, tentang sikape Bapak tentang Sakijo. Lah emang bapak ngapakne Sakijo, Nduk? Bapak kan sering marah-marah kalau Sakijo. Oh, belane Sakijo. Mesake Sakijo lho, Pak. Dapure Sakijo kok mbok mesane to, Nduk. Nggih niku lho, Pak, sing kula mboten remen. Sikape Bapak niku lho, ning temperamen. Sakijo mboten salah napa-napa diseneni terus. Kabeh mau lho, Nduk. Bapak kan dalam rangka menjaga awakmu. Ben ora diganggoni Sakijo. Awakmu ya aja nesu to karo bapakmu to, Nduk. Bapak ngertos mboten? Wingi lho, kula meh celaka, Cilaka ngopo, Nduk? Ya apane awakmu karo Sakijo? mboten diganggu, Pak. Kula malah ditulung kalih Sakijo. Halah, ditulung apa? Paling ya ora alasan pengen nyedeki awakmu to. Wingi lho, Pak, kula diganggu kalih bocah-bocah teng kali. Untung Sakijo muncul, Pak, nulung kula. Lah terus, awakmu diapakne, Nduk? Nggih selamat wong ditulung Sakijo niku. Oh, ngono to, Nduk. Makane Bapak ampun kereng-kereng kalih Sakijo. Oh, enggak iso. Bapak panggah kereng Nduk kalau Sakijo. Wong tujuane apik Bapak kok. Mbok dihargai saiki to, Pak Sakijo. Dihargai iki nek ketok niate apik, Nduk. Syukur-syukur dadi pejabat. Apa anggota dewan,
Apa nyalek, Duk? Alah, bapak niki nggak tulus. Mosok arep ngargai dadak ndelok jabatane, pangkate. Tim suksesku mana nanti yo. Jane iki penereng gawe misi-misi karo gawe biner. Kok yamine rong ketok nanti. Ngono kok ngomongin tim sukses. Yo ora sukses ra ketok yamine iki. Duh. Wah, nak buah. Loka-loka apa bos? Bos sakijur lah kepet duwe. Tenang. Seporati sakit dadi kan dhewe melu seneng. Seporati dadi ajudan ide ini. Oh, ya juga ya bos. Masuk akal juga ya. Wis, kowe sakit tugas nyusun misi-misi ini sakit jo. Misi-misi ki sing piye to bos? Alah gampang. Pokoknya nek dadi yo piye ngono ae. Piye niki piye lho bos? Dijelentrehne to bos. Wis to, pokoknya kok nek saged jo nganu. Ya engko pokoknya nganu. Alas, bolas barang. Sing kok mau sapa bos? Ya nyita biner no. Lah ora gablek duit ku lho. Alah digambar dhewe yo kenang kok. Salah ae ra ndek budget. Sakit iki. Sakit jodoh. Wah, ganteng men kok saiki, Jo. Iki sakit jo to. Sakit jo. Apa iki to? Sakit jo menang lawuhmu rendang. Iki apa neh? Sakit jo menang mertuamu tambah sayang. Alah gombal. Apa neh iki? Sakit jo menang pakai datamu pirang-pirang. Alah, apa neh iki? Sakit jo menang uripmu riang. Sakit jo menang utangmu hilang. Sakit jo menang jodohmu datang. Siapa ini? Pilih sakit jo nomor pijat 1. Lah. Iki apa to, Jo? Sakit jo.